Amo. Hamile sapa? Marlan po Pak Budi? Nyong wong wis tuwa ora jeneng Pak Budi. Lah wong kur mlaku-mlaku kok ra seneng sih. Kur dijak mlaku-mlaku ra gelem. Mlaku-mlaku rindi. Numpak mobil lah. Mobil-mobilan. Mobil temenan. Nang di Yo plesir-plesir bar lebaran. maring ngendi Hari ku arak jegur laut pura. nyegur laut. Oh. Ya mati engko nek kejegur laut. Ora yo, buang sial. Gelem pura. Nek nyemplung gah Anang apa wegah? kecemplung kontalku. Ora kontal tak keiban. Kan nek nyemplung nang dhuwur wae. Tuku kembang. Nggo apa meneh tuku kembang? Nyong jagong wae nang dhuwur ndak kecemplung gah. Ah kembang nggo ngopo meneng? Duntalke nang laut. Men apa kok duntalke nang laut kembange? Selamat. Ya kudu adus pembarang. Katus. Ah kok wegah adus sih ngresi awake Riko. Katus. Riko jerone sapa ngerti ana demi nek adus laut kan ilang, Mbok. Elang duwite. Yo madang yo. Ndhe madang. Tak cukuke ya. Heeh. Yo. Mejeti cucune nganu cucune dicik. Kon mijite susune. Heeh. Kon mijeti susune. Oh. Kon ngombe susu kok ngombe cucune. Lah krunguku kon mijeti susune. Ndak cuma melocot. Lah wong Riko sing ngomong. Nyong kira budek, Mbok. Ra budek ora ngombe susu ya wis. Kono dilek dhewek. Ya Allah. Ya wis tak gaweke ya. Heeh. Arak secentong porong centong. Aku cucune urung kok. Centong rong centong. Susune dhisik. Heeh. Ya, tak gaweke ya. Heeh.